Nggih. Adimas Wimar Aji Wicaksono saking Sanggar Pulanggeni saking kutha Surakarta kanthi ambabar lampahan petilan budalan Ngastina sugeng hamirsani. Swaranipun leromba ing samudra benjing bidal kumurung bende beri kang makuru
Wah. Wah. Ayo, ayo. Oh. Ayo to sapa keke. Truk. Mana elet. Hei, formasi, mundur. Monggo saged pareng keplok Bapak Ibu.